Menikmati persembahan-persembahan bersama Mustika Nada yang berkawasan dari Blora Barat, tepatnya di Blora Kota. Dan tak lupa juga satu kerja bareng dari Jolo Sutro dari kawasan Cepu, Sumber Pitu, juga Mustika video shooting. Malam deh santai dhisik. Nalika sliramu ninggal aku asambat marang sing kuwasa. Pak jenengan niku lho. Pak Bambang pengen kurangan ta mboten? Ya ketoke kurangan lah dimpet. Asline lho kurangan. Alah kurangan to dimpet. Tak kira ning kono ta sanggo wang ta loro untu to. Bareng tekan panggung ya. Wah ya jebule kudu, Dik. Kudu dimpet. Kudu dimpet. Ayo Mas. Nggih, semonggo. Tak sumun rino lan Yo
ingkang tunggangen tau nono windun nono bojo ing tresno asik hae ngelending gending tak kira nak kambon tok muni ngono. Nek kamu jebule ya eling. masane MC gendeng are. MC gendeng. Kundek gendeng ngono ya. Yo tunggale kowe gendeng barang kuwi. Semangga bacotke. Ojo sampun kaaturan ninggal katresnan Pak Tenang nggih.